Wa idza tuliyat ya nalikane den waca nalikan diwaca apa bismillah ya rujuke bismillah wae bismillahirrahmanirrahim nalikane den waca rujuk njaba ya bisa biati miyaumil jum'ah dalam jam ke-7 miyaumil jum'ah saka dina Jum'ah dihitung mulai jam 6 mulai jam 1 ping 123 pas nalikane jam 1 dina Jumat jam ke-7 jam 1 maca bismillahirrahmanirrahim ping 123 wa telu lan maca sapa wong ya dakwata ing dungane bismillahirrahmanirrahim dungane bismillah wa asal njaluk wong Allah ing Allah ma ing barang aro tak ngarepno sapa wong min umur dunia sang urusan dunia wal akhirat lan akhirat ila a'ta angin paring hu ing wong sapa Allah iyahu maring ma wah mari kudu njaluk apa sing sampean karepno cospleng yo ikulah hambane jam piro iku 7 sampai 8 sampai 9 10 jam 12 sampai jam 1 ini pas wae Jumatan itu jam ke-7 jam 12 sampai jam 1 macane ping 123 marep ndonga apa sing dikarepno ndonga cara Jawa lah gak usah repot-repot urusan duit nok jare. Wa idza tuliyat nalikane dinaca apa bismillahirrahmanirrahim atata basa itia saitungane jembari bismillahirrahmanirrahim ping 786 ya hitungan jembari ya ala masyrubin yang atase minuman-minuman wasukiatan den ombekno apa masyrub liman maring wong turi tukang ngarepno sira mahabbah ing seneng marang man mahabbah wong keseneng man ka ing sira iki rahasia aja kondo-kondo itu kandhani yen sampeyan ngesir bocah lanang karyawan supaya cinta sampeyan sampeyan tukokno minuman tapi sadurunge sampeyan serahno saono acakno bismillahirrahmanirrahim ping 786 10 no Berus enak no. Diombe ae tenggandoli bokong sampean. Ngalor ngidel apa ning gondal ngandoli cinta. Ngono piye wis diteni khusus besok bojone ya. Nek bojo sampean di bojo itu calone laki kabeh. Bojone cek cinta mbek sampean, cinta sejati. Lho nek nyuga apa-apa wacana dhisik bojone tak wacane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ping 786. 10 no berus tokno bojone wis gak kira metu-metu nunggoni ae sampe gak mergawe nunggoni sama salah kare didongane wis iku carane wa idza kutibat nalikane den tulis sama bismillahirrahmanirrahim fi inain dalam wadah mamukhiyat lan den busek apa bismillah saiki tulis nok kertas dikum
lan den ombekno apa bismillah libali til top iya maring bocah kang sebel ati sebel apa akale utawa akale sebel dedel gak iso ngaji gak iso tulikno rajae bismillahirrahmanirrahim nulisnya pedot-pedot biasa bak sin mem dikom diombekno ya suku monggo dadi bagus atau cerdas atau fahmu pengertiane balit malah cerdas nah ini khususnya guru-guru anak-anak ini cek apa besok nek ana murid sing bodoh-bodoh dikekno wa idza tuliyat nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim apa basmalah ya alama ing ngate banyu jarin kang mili wasukia bilan den unu bihi kelawan main bustano apa kebun kasura kang akeh apa samrata buahe bustan wis iso sama nandur pari saiki ana banyu sama ada bismillahirrahmanirrahim iso ping 786 banyune sama siram nang nggone sawahe kebune lho malah subur werenge lunga orang penyakit lunga kalah mbek bismillahirrahmanirrahim wa idza tuliyat nalikane den wacana bismillah ping 40 sobahane dalam isuk 40 esuk kulo ya menta saben-saben sedina ping pira ping alf umaroh 1000 ambalan ben esuk sama maca bismillahirrahmanirrahim ping 1000 suwene 40 dina fa inna Allah sak temene Allah iku yaksi bakal buka Allah angkal bisa atine man atine wong Waili melan paring pengertian sapa Allah ing wong ing man ya kene huwa midul asrar ing samar-samare pira-pira rahasia-rahasia pengen cerdas sampean iso ilmu-ilmu laduni mau iso bisian-bisian Tuhan sama maca benesuk suwene 40 dina bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ping 1000 sak wacana ping 1000 gak suwe paling wis gak ono setengah jam 4 jam suwene 40 dina sampean ping kebuka atine malah iso ilmu-ilmu gaib sampean dadi kiai gak iso ilmu gaib mari kentekan sampean iso mundak dhewe moro iso dipraktekno jaman nok pondok pumbung sempat besok ini kapan di omah dibujuk gak mungkin kakean penggawean wayaro ningali sapa man kula saen sakabeh suwi-wiji yak dusukang kedadian apa sik fil alawi dalam jagat apa apa nok jagat iki lho mari kaya roh kadang-kadang gak nyejo padha kene gak nyejo masalah ngomong iku ana kene Mojokerto bro sampe wong do geleng-geleng aku ngajian kok kono cerita dadakan kedadian temenan lho iku gak krasa iku ngono iku cerita sama kaya diparani sampean kok iso ngomong ngono ya mbuh ya moro-moro ngono brol ta banjir temenan ngene apa iku Sidoarjo iku di sini arung keanehan ya ngono kaya iso kaya ana sing bisiki wa idza ta'ala nalikane maca sapa wong ha ing bismillahirrahmanirrahim ing basmalah dubura kuli salatin sause saben sembayang mafrudatin kang fardu ben sembayang 5 waktu
Sama maca bismillahirrahmanirrahim ping pira iki sudah lumayan iki. Ping 2500 jare. Pengangguran ke sampean iso. Dudu Fatihah lho bismillah tok. Ping 2500 marotan saambalan. Kanggo wong sing tirakat niki. Wis wiritane iki paling mati timbang wiritan sunat kaji yo bodho banget. Fa inna sak temene manku ya roni ngaliman kula sen sakabeh suwi-suwi yahdus kang kedadian wasik fil alami dalam jagat wa isait lan ngaliman alwaqo ing kedadian-kedadian qabla uga sature tumibane kedadiane waqoe sampeyan iso makrifat roh apa sing bakal kedadian jagat sampai iso nentokno besok sing dadi presiden iku sapa. Dadi bupati sopo sama rialat paling gak ini iso 40 dino timbang sing nganggur ben mari salat wiritane gak usah akeh mekan saiki maca bismillahirrahmanirrahim ping 2500 lumayan ta 40 dino ben mari salat wah moro samro macem-macem mata hati bisa melihat niku engko nek kapan sampeyan ngono malah iso dadi kiai sing sempurna iso makrifat tapi kudu pinter dhisik ya paling khatam kitab Ihya dhisik bar iso ngono-ngono kene gak ngono ki bal-balan setan wa min khawasiyah saya khasiate bismillahirrahmanirrahim litasri kanggo iki nek cara saiki apa ta Cah. Jadi sampean itu mantep renggone Sunan Kalijaga. Terus sampean kaya-kaya nglebokno getarane Sunan Kalijaga ring kanca sampean malah iso kaya Sunan Kalijaga iku tasrik. Apa arane ngono? Kene biyen paling pinter ngono ya sampe diundang dari Amerika. Tasrik. Kene eling kethek. Kiyaine Muhammadiyah ngene sedaya lawas. Tak cekeret langsung kayak ketek mencolot saya seurip mencolot ngono iku percaya aku mencolot kayak ketek lha ngene iku carane ngene iku tasrik apa cara Jawane nyetrum pencak setruman tasrik kanggo pencak setruman ya pencak setruman kan iso kelebonan pemancar teko getaran-getaran ida arta nalikane ngarepno sira antusri ahadan ing yen to lha iki maknane apa makna murad ya nyetrum sapa sira pencak setruman ahatane wong suwiji sampean kapan kepengin wong sama setrum iso pencak kaya jaran kaya apa sak piturute sama rialati dhisik bismillahirrahmanirrahim kanggo nyetrum koncone fasol di mongko salat sira al-isya isya Lailatul Ahad malam Ahad sama sembahyang isya wasoli lan sembahyang sira sembahyang sunat ba'da sause isya 12 rakaat baru sama sembahyang sunat 12 rakaat ben rakaat salam ben rakaat salam takra'u maca sira fi kulli rakaat dalam saben-saben rakaat ing ayat kursi ben rakaat maca ayat kursi wal ikhlas salat kulhu wal mu'awwadin falak nas ayat kursi ikhlas falak nas ping 40 lumayan ya gitu kamari-mari yang sak mono jawane wa ba'da shalat sausé salat 12 rakaat mau takra maca sapa sira ha ing bismillah ada bahasa itu yang hitungane jembare bismillah ya ping 786 Sanoco bismillahirrahmanirrahim ping 786. Wasallam sholatu sira maca sholawat sira maca salat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ping pira alfa maratin ping 1000 ambalan. Baru sampean wasana sembahyang sak witir ing witir sembahyang witir wah wis esuk ya subuh ya sakmono akeh
pirang dino lumayan tafal nglakonono sira dari kae mengkono kelakuan mau yang pitung layan pitung bengi pitung dalu aku sing bocah rialat wa fi sabi'ah dalam hari ketujuh dino kepitu taktub nulis sira ing bismillahirrahmanirrahim fi harire ing dalam sutra atau kain lah kemana mahmilan go sira ing harirah ala adutia ing atase lengan sira bau sira adut al aiman kang tengen tele kain itu dicancang ana baune sing tengen warfa'ha di waktu hajati warfa' lan gunakno sira ha ing yo harir mana kono di waktu hajati kang waktu buat kebutuhan iku kejimat ya kain malalai keris ya nek buta-buta tok digunakno sama kudu gawe den duwe jimat ya. Bagaimana carane gunaknone diantarane faida arota nalikane ngarepno sira antusri ahatan ing yento balik mana yang maunya apa kemarin nyetrum nyetrum pencak nyerang ya kena nyetrum ya kena ahadane wong suci minal khalqi sanga makhluk minal wahid sanga wong siji lesabin sampai wong 70 Fakif mongko ngadeka sira muka bala ngadepi marang sampein. Wa kulan ngucap sira ya khudama dzil asma'i khatame kil asma aji punyembah darana sira kabeh. Wa tawakkalu lan padha nglakonono sira kabeh ngono wae gak repot tawakal maknane macem-macem. Bisor iha ulai padha iki mau lawan nyerang makna murate ha ulak mengkono sabiin waktu siran isyarah sira nyutim bi ausbiakalan driji sira fa inna sak temen sabiin iku yasra'u padha nek kene iso dimakan kok semaput ya gak ngene padha manut ngono wae lah gak repot-repot sapa sabiin niki temane saya dadi nek praktekno sampeyan cara Jawa bae lho kae niku mau digowo ngomong hadame ikilah asma aku njaluk penggaweanmu cara Jawa bae ku lho wong limo supaya manut kabeh karang aku iki akeh nang Jombang dipraktekno ya dijaluki dhuwit ya diwenakno kabeh kok sakane jaluk diwenakno penipuan nang Jombang ngono lho ngene iki pirang-pirang iki wis tak apa bae jaman jaluk diwenakno gak krasa ngemari baru getun yo ngene iki carane tapi sakjane ngene gak kanggo mbujuk kanggo carane kapan wis kelas dadi DPR bisane anak buah cek nurut wis pendapatku kudu ngene titik dua nang iso dadi waline Gusti Allah sama gak ki mbucuki kaya Jombang ya njaluk dhuwit njaluk den wong gak sadar dijaluki moro-moro ben pimpinane gelek rene sampe adu debatnya dadaan wong blimbing apa wong derajat kenek ono mantren kenek aduh sapa kene biyen zaman 20 tahun yang lalu ngene ngono-ngono gelek sampe adu kesaktian kene ring gurune nang ngene ndiarane pulau Jawa kulon ngono ternyata ya padha-padha wae lingkaran setan hati-hati lho dadi lingkaran setan fa iza arata nalikane ngarepno sapa sira kiamat ing ngadeke kabeh hak ulama fatlu moko maca ha ing bismillahirrahmanirrahim dikodok endi fi udhuni kuli ada kupingnya saben wong suci marotan saambalan jadi sama maca bismillahirrahmanirrahim 10 kuping brus langsung sadar maneh
kanggo pencak setruman biasa. Fa inna sak temene kullu wahid ya aku mengadeg kullu wahid. Wa manutai sapane wadzopa iku netepi man ala qiraatiha ing atase maca bismillahirrahmanirrahim. Kanat mongko ana apa bismillahirrahmanirrahim amanat aman dadi aman lau kedua minan nari sangka neraka. Wong sing langganan maca bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebu neraka, dadi wong apik malahan. Iku nek nar makna neraka karena nar makna geni. Iso malah gak krasa panas nalikane nyekel geni.